Aku jaluk gawean so ki sapa? Yoyoso. Wong edan ora. Ora-orane sira ora ngangkul pakaryan kang abot Cina, pakaryan kang sira sangkul luwih abot tinimbang adi-adimu. Nadyan aku nyemplung segara geni ora bakal tak lakoni waton klakon daupe permadi. Kantinen anak-anakmu Antasena kelawan Antarja tedhak marang negara Singgelapura sowana sinuwun Prabu Bisawarna nyuwun ngampil wujuding kreta kencana kang kudane kuda yaksa. Jalaran kreta kencana tinggalane Lalendra negari Ngalengka sinuwun dasamu nalika bubuh Ngalengka ya aku jaluk pamit pangestu Gusti tak jaluk lelungsen dak bebakali kalis ing Rubeda ya Nger mantuku wong ayu Kunti lan Puntadewa wonten dawuh Kanjeng Rama Premban wonten sabda tinimbalan Kanjeng Hyang ayo derek nopun eyang munggah sanggar palenggatan bebarengan nyenyuwun marang panguasane Gusti Dat kang tanpa niat rasa kuwasa ingkang tanpa karsa kanthi gumulenging tekad kinarya pancadan padhanging pangira-ira muga-muga putra golek sarana bisa antuk gawe suwawi kula dherekaken Kanjeng Hyang titipurna sabdane Sang Resi Begawan Abiyasa sabda Brahmana Raja sabdane Pandhita pangandikane ratu sepisan dadi datan kena wolawali Panjayah uing Kresna Twibeng Dlancang Seta anut datan kena den icali tedak jlok saking dampal dungkul kencana nedya minggah sanggar pelanggatan kadya gegleongan candrane Sang Nata